Kagiat Guru Wekasan Sang Prabu Anom dupi tinimbalan kawan ingkang Rama kawis tinggal Hanawung Gati. Kaya ta mangkono panglucitaning Pardaya ingkang dereng kawijining risan. Siswa matur marang risama hangaki sang Wiprokati paran karasaning yuang Adipati sarwiring warna kang gumar aning bumi mugi ulun tatano pandya sangwiku anjarwi Astungkara Sidam Sekaring Dawana Langgir wong bagus putraku wong asigit bisa warna kanthi karaharjan praptanira kula kawula nuwun kok inggih Kanjeng Rama Penemban awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Penemban suwan kula inggih kanthi raharja boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuta Rama. Iya kulut pangabekti nira wis tak tampa marwataning tiyasing pun bapa kajaba saka iku kulut mawantu-wantu pun bapa nimbali kawan jeneng sira kulut ya sabab dina iki ana wigati ingkang nedya ingsun dawuhake kawan jeneng sira anak Prabu rene jeneng sira wis mengkoni keprabonana negara Singgelapura sak lengseripun bapa sira ingsun nitipake ya kuwi bumi Singgelapura marang jeneng sira Kuluk ayamana kawulamu ing Singgelapura anggonmu ngrengkuh kelawan para kawula ing Singgelapura aja nganti mbok beda-bedakake rengkuwun kadidining kulawarga lan pamundhuting pun bapa aja agi-agi sira nampani aturing para wadul kaping pindhine aja agi-agi netepake perkara sing durung cetha di sababe mekaten Rama. Iya pamriye apa kinarya nglestarekake prajanira ing Singgelapura karben ayem tentrem sabab sumurupa ngger sira jumeneng ratu kuwi dudu ratuning kulawarga nanging ratune bangsa tak baleni maneh
Sira jumeneng ratu kuwi dudu ratu ning kulawarga, dudu ratu ning sedulur. Nanging ratune bangsa. Bangsa ngendi? Ya bangsa Singgelapura kabeh. Ayo mono wewengkonmu mau. Nulatara kasihipun Bapa rikala semana. Inggih Kanjeng Rama, menawi tetewa mekaten nistakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Penemban, mugi-mugi kemawon lumunturing sih paring paduka Kanjeng Rama Penemban sageta angijadahi dumateng gesang kula ingkang satemah kula saged ngayomi sagung kawula dasa negari Singgelapura. Iya nggih. Kajaba saka iku kang pungkasan si raja kaget. Si raja kaget kalamun to dene iki pun bapa bakal mundhut pamit karana bapa wis paripurna ayaning pun bapa ana Madyapada. Wis rampung jejibaning pun bapa ana Madyapada, pun bapa wis antuk sasmita gaibing Gusti. Nedya timimbalan marak ana ngersaning Gusti kang akarya jagat Madyapada. Mula kang sapa iku nggih aja nganti sira darbi rasa getun keduwung sarta aja nganti gedhene sira gondheli kelawan pun bapa bisa warna. Menapa to mirah ingsun prihatin Mas Pogo micil tudahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti kongrin sak sekar sumawur gambir melati. Aduh, Rama Kanjeng Rama Penemban sumedhot raosing manah kula Rama dupi kula nampi timbalan dawuh paduka Kanjeng Rama Penemban ingkang tetewa paduka Kanjeng Rama nilaraken ing Madyapada minggahing tepet suci. Lajeng sinten Rama ingkang badhe ngayomi gesang kula Rama? Bisa warna aja kaya mengkono ya nggih. Aja banget percaya kawan pun bapa percaya pangwasaning Gusti kang akarya jagat nadyan pun bapa wis ora ngayomi kelawan jeneng sira waton jeneng sira rina pantaraning wengi ora suping nggonira manembah ana ngersaning Gusti kang murbing dumadi wae bakal antuk pangayoman saka panjenengane lan maneh nggih digedhongono dikuncenana kabeh anjoke menungso ku mau janjane kasarane mung antri ngenteni timbalane Gusti ya mung kala mangsane menungso kuwi mau tulung perkara sing ora bisa nyumurupi siji pesti loro ketemu ning jodho tempating telune ya kuwi tekaning kabejan kapan aku mati kapan aku ketemu jodohku kapan aku entuk kamulyan menungso ora nyumurupi amarga kuwi kekeraning Gusti kang akarya jagat ora saben manungsa mangerteni lah mung bae nggih pun bapa kaya wis ana keketeking di jantung ana sasmita gaibing Gusti kang akarya jagat aku kudu bali marang alam kamuksuan malah jeneng sira ngabaliya marang praja Singgelapura tatanen para kawulamu wara-wara marang sapa bae mekaten Rama iya wis tak sesuwun saking delahan muga-muga sira bisa ngayomi marang para kawulamu nggih
ing kono to wau sak pengkira ingkang putra Sang Prabu Bisawarna sigra mangsa semedi Sang Begawan Gunawan Kunto Wibisana kawistara yen to sedakep saluku tunggal saluku nutupi babahan Awasanga ngeningaken panca ndriya panca lima ndriya pengangen-angen hambirat hawa nafsu bayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucak ing ngrana anut marang giyonganing kayun-kayun angayati-ayaning paratama kaya mati jeneng urip-urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumu-suping rasa jati-jatine Begawan Kunto Wibisana nedya ngracut hawa nafsu sekawan ingkang mapan ana telenging sanubari ingkang cahyanira cemeng arta jenar kawan seta mijil saking hangganira Sang Gunawan Kunto Wibisana samar pamuring suksma sinuk semaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu pambukaning marana tar saking liyep ayape ngaluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati dalah rembat dosa kula menapa lepat kula menapa rembat dene paduka ngrucat kadang sekawan kula pun kala kresna kula kala reta kula kala pita kula kala seta rembat kula nggadahi lepat menapa kaliyan paduka Bremban yo iku catur warna ingkang darbe cahya kresna arta pita kawan seta tegese ireng abang kuning putih nafsu papat wamah amarah supiyah lan mutmainah sumurupa kadang-kadangku ingkang sepisan ingsun nedha nrima kelawan jeneng sira sira wis suka sabiyantu nalika aku nindakake darmaning urip ning Madyapada kabiyantu sedulurku papat tanpa pambiyantumu aku ora bisa rumagang gawe apa-apa inggih Bremban kaping pindhone dina iki wis wancine aku munggah marang loka baka munggah marang tepet suci persajan wae paripaksa aku ora bisa nganti kawan sira aduh Bremban lajeng kula kedah kados pundi Bremban ya karana mangkene nafsu papat iku mung minangka pirantining manungsa nalika urip nindakake darmane ana ing Madyapada yektine kalamun wis bali tinimbalan ana ngersaning Gusti prabot kaya kuwi kabeh
kuwi wis ora ana pigunane. Mekaten Remban. Ya. Dina iki ku tak paringi dawuh. Golek ana kadang panengah Pandhawa sing kekasih Raden Arjuna. Panjenengane sing bakal bisa nyampurnakake sira kabeh. Mekaten Remban. Inggih Penemban, dados kula kedah madosi kadang panengah Pandhawa. Ya, muga bisa ketemu. Iya, menawi tetela mekaten, keparing kula nyuwun pamit Penemban. Ya, sing prayitna ngati-ati. Tak sesuwunake ana ngersaning Gusti, muga-muga sira bakal ketemu kelawan Kang Mbok Upadi. Priwutna sang Begawan Kunto Wibisana ngrucat nafsu sekawan. Menungso yen to wis kuncatan nafsu terus ana ngersaning Gusti, nanging yen to menungso isih kedunungan nafsu durung bisa pasrah ana ngersaning Gusti karana isih diribeti kelawan nafsune. Samana sang Begawan Kunto Wibisana wis nyaketi harsa munggah marang tepet suci ila-ilane ujaring para kuna. Wong kuwi yen ta wis nyedhaki patine sok bisa uga weruh marang kahanan kang alus-alus. Pramila sang Gunawan Kunto Wibisana bisa ngirup kawan Kumaranira ingkang raka swargi panglebur gangsa Raden Harya Kumbakarna. Gunawan. Srumah wayut sang Yaksendra Kurarupa mangestos kadiyangin bang sempaka prapta sela kaplasat satu lumayu mangungsi kagyat kagudo kang jaga bumi latala adikku Gunawan Wibisana kowe kang tak tresnani Wibisana. Pangabekti kula katur Kang Mas. Iya, bektimu tak tampa ndadekake lega bungah rasaning atiku. Gunawan, lelakonku kaya mengkene Wibisana. Keterangane aku iki kesiku karo Gusti sing gawe urip ketitik aku durung bisa sampurna. Kelambrangan uripku ning alam mantara. Paribasan ngalor ngidul ngetan ngulon aku mung katut laku ning angin. Gunawan kuwi mbiyen arep suwita karo Prabu Rama tak eloni ora gelem. Nganti aku iki kesempyok ing aradan kamurkaning Kakang Rahwana, mongko aku iki wis sumpah aku prastya. Anggonku gelem perang iki ora mergo aku iki mbelani kamurkane Kakang Dasamuka, nanging
aku mung mligi aku iki mbela wutah getihku negara Ngalengka nanging jebul isih kleru Gunawan nyatane aku patiku ora sampurna isih kelambrangan kaya mengkene jebul bareng tak rasa-rasa aku isih kedunungan luputku aku isih gelem perang aku isih mateni para kethek mula bareng aku wis mekaning pati ora bisa sampurna terus aku iki piye Gunawan Kang Mas dinten menika monggo samad sinamadan daya dinayan semanten ugi kula nggih badhe minggah tepet suci aku melu Gunawan lho mboten saged sedaya menika ginaris papestane Gusti ngakarya jagat Kang Mas kula mboten saged dipun tumuti sinten-sinten kejawi namung gesang kula piyambak wangsa ngersanipun Gusti ngakarya jagat ingkang paring gesang lah banjur aku terus piye Gunawan ngaten paduka saged sampurna menawi paduka saged manggihaken inggih menika kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang ingkang kekasih Raden Harya Werkudara lah inggih menika ingkang badhe saged nyuwargakaken paduka Kang Mas yo pamit tak golekane lah ing kono to mau priwus nyomangkono saya manteng saya wening ciptane Sang Gunawan Wibisana wis datanana ingkang samya hangribeti mung kari hanggana raras samana wis ana peling penget saking Gusti kang ngakarya jagat ana cahya ingkang cumalorot saking Drigantara ponang cahya persasat manunggal kaliyan Sang Gunawan Kunto Wibisana Damayang kaya nyendalmayang Sang Gunawan Kunto Wibisana pinulunging Gusti minggah ing tepet suci ngambah ing antariksa ica saking Pandulu yaksa kura rupane sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang ladalah tak rasa-rasa bener apa sing dadi ucape kadangku Yayi Gunawan Wibisana pancen kabeh kuwi mau ngunduh wa ing karma ngunduh wa ing pakarti iya Wibisana tak eling-eling apa pitungkasmu apa welingmu marang pun Kakang iya aku wae kaya mengkene saiba kakangku Kakang Rakwana kira-kira kepriye wis sembuh ora hidup wong sing wigati aku mung bakal golek sampurnaning jiwa ragaku muga-muga ketemu sing tau pati
Kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang kang kekasih Raden Werkudara. Muga-muga ketemu ana ngendi papan dununge. Madya ratri wis kawuri